Sugeng pinanggih malih kaliyan kula mligi tembang-tembang siap. Baliannya utawi wisma enggal ngeten. Yaran arum dalu menika ugi kagiyaraken lumantar kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Sarandine ugi panjenengan saged nyawiji wonten ing Kiara dalu menika lumantar WA. Panjenengan saged nyerat wonten ing WA lajeng dipun kintunaken nomoripun menika 081 578 968 968. Para pamirsa, pilih kados padatan ingkang badhe kula aturaken rumiyin menika Sekar Mijil, namung saderengipun kepareng kula manggi kadang-kadang karena sampun kalih minggu boten pinanggih menika. Sing dalu paniki Sugeng dalu ugi katur Bapak Jumiran. Jawah mawon di. Inggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu katur sampun para pamidanget. Suka paring wigati tumrap Kiaran dalu menika. Bapak Haji, assalamualaikum. Keng Pak Haji. Pangestunipun waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki senajan ya rada adem grimis-grimis nggih paripaksa wis kangen karo para sutresna maca patan lumantar Gemilang FM. Nggih ya ora ketung alon-alon nggih. Saged dumugi studio alhamdulillah. Sehat, mugi lumebar dumateng sagung para sutresna budaya macapat wonten ing saindenging Kabupaten Magelang lan sak kanan kiringipun. Mugi karayon kawidadan tansah sinukma panjenengan sedaya. Amin. Sekar Mijil kinarya murwakani Kiaran arum dalu. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karahayon amrih kasembatan ing setyane uri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjuk ing yang mana
yen reksa ngejim setan godane Allah zat kang moho welas asih opat puniki bisa rayu Sekar mijil kalih padha kinarya murwakani dene sura sing tembang menika setunggaling panyuwunan nggih para pamidhanget murih Kiaran Arum dalu mliginipun ugi tembang-tembang maca pat menika saged tansah lestantun ngaten. Salajengipun jumbo kaliyan ingkang sampun kula aturaken bilih dalu menika ing samangke badhe ngaturaken Sekar Kidungan dene rairanipun menika Wisma Enggal utawi Omah Anyar ngaten. Kanthi menika kadang kula ingkang minangka Pusparaga monggo Bapak Sigit dipun aturaken. Nggih. Kula cobi mawi pelok Yo 6 nggih. Klebet menika wonten ing pupuh menapa? Pupuh Durma. Oh, Durma. Nggih. Ana kidung sun angidung bale anyar tanpa gelar asepi nine samun samar patining wuluh kembang siwur burut tanpa kancing dadal dadanya gegulung ing gegapit Kok saya sangat menika cengkok menapa Bapak Sigit? surah greget Surah greget namung pelok nggih. inggih namung anggenipun kula maca menika ingkang gatra pungkasan Dimiring-miring. menika klentu wonten ing pada ingkang urut kalih. Oh, ngaten. Inggih. Boten Boten dados kraos kok, boten Inggih. apa-apa. mangga pun terasaken. Sumur Bandung pengawasan manik kembang dah kleru malih Karena tulisannya lembut-lembut. kula bali nggih Nggih monggo. kok mlumpat wonten pada ingkang Tiga. kaping 3 Gatra. menika menawi para pamidhanget menika mirengaken lak lho kok sisip Kok melompat, kok beda karo mila tulisannya aku. saking para pamireng kula nyuwun lilah kula ambali padha ingkang kaping kalih nggih. Ngaten nggih Mas Kasih. Nggih monggo. Sumur Bandung sesirah tokomu car
tibeng jojo ajail dinding endas parah ulur liweran tetambang jaringing dadal dadanyo gegulung ing gegabit Nagaraja pangawasan manik kembang kubel abaji tajem neng kandutan udune sarwe nongsang karangsangan angutipil angajak judul anjung kir Kula menika anggenipun Radi Jingleng menika karana mila seratanipun menika tasih mawi ejaan lami ngoten nggih. Dados para sutresna bilih seratanipun wonten ing serat menika menawi maos C menika seratanipun T kaliyan J. Lajeng upaminipun jaman ngaten menika mboten J namung wonten D lan J. Nah menika mila sawetawis radi rumpil. Mila menika lak satunggaling tengara. Nggih. Bilih pupuh menika Nggih. rinipta nalika jaman semanten. Saderengipun wonten ewah-ewahan ejaan. Nggih. Saderengipun ejaan Suwandi ngaten nggih. Mila kula nggih mboten maiben menawi bapa sikit anggenipun maos sawetawis radi nganu menika. Radi ngatos-atos kepara kaya ngejo ngaten nggih. Menawi menika benten perkaranipun. Oh, menapa menika? Ayo wis ora cetha menika. Kula lajengaken Nggih. Kula menika rak ya ming nyaruwe ben ora keselin nembang. Gentenan. Prapteng ngandhap cinanda ing ula salam ing aweran tumuli ana kenya prapta sajodho
ngaku kondang endi jambe roro janji roro binowang aja wani lajeng nawar gangsal nggih. Nggih. Rara wudu apa payung kala cakra titiane nagaji nggih. Nggih. Sabet ula lanang sinabetaken ngetan larut joropan kebalik katulak ngetan sinabetaken malih Menika kersanipun boten sawetawis radi kesel anggenipun nyekar sampun gangsal poto mbok bilih prayogi dipun werdekaken menika setunggal poto setunggal Bobo Haji nggih. Haji monggo. Nggih. Monggo. Matur nuwun inggih para sra budaya lumantar 96,8 kepareng kula ing mriki nggih sak gaduk-gaduk nek pasiken ngarep mesti gaduk wong dhuwur gitu. Dhuwur tur kumlawe. Kumlawe tambah genter. Nggih. Inggih mbok pilih wonten ing mriki sinerat utawi maos Kidung Bale Anyar. Bale anyar. Bale menika Bale niku ya papan. anyar menika cetha. Anyar niku cetha nggih. Wonten ing mriki niku kula nek manut ukara-ukarane niku bingung niki kula. Nggih. Nggih to. Bingung. Atek judule wae kidung ki tetembangan nggih. Tembang Bale Anyar. Tembangane ini ki wau nek kula maknani menika ana kidung ing angidung Bale Anyar tanpa gelar asepi nggih. Niki menawi kula mastani kidung anyar kanggone wong omah-omah utawa nek wong desa ngarani niku ngeslupi omah utawa mangkon ning papan sing anyar. Anyar. Nggih. Bale anyar nggih. Biasane menika kagem pasangan suami istri. Wah niki kula dikelah wingi napa matur dicampur basa Indonesia ana sing ora usah dicampur-campur basa Indonesia. Nggih, nganu budidaya kemawon. Nggih budidaya. Ya senajan kala mangsane kesisipan menika namun sampun boten kirang-kirang pangbudidayanipun. Kala-kala kesisipan, kala-kala pancen disengaja. Nggih. Karena mila wonten basa-basa ingkang sawetawis nggih kedah basa
mboten Jawa lajeng Jawa Deles Jawa maksudnya nggih. krama inggil napa malih halus lajeng kedah nggih dipun cakaken utawi dipun aturaken kanthi basa ingkang saged jubuh kaliyan Nggih, menawi ukaranipun. kula nitik tembangipun menika awakipun piyambak mesti wis nggraita. Lah wonten ing mriki tiyang Jawi menika menawi badhe mbangun Bale Wisma. Senane omah-omah nggih. Omah-omah niku mestine ya golek pasangan hidup, pasangan urip nggih. Sing satrep karo satraju nggih kalih penggalihipun. Kados judu ngeten to. Kados jodoh nggih. Niku kan Bale Wisma bebojoan nggih. Dados mboten lajeng namung gandeng wisma iki omah ngoten mboten namung nggih saged dipun wastani tiyang badhe mangun Bale Wisma utawi tiyang badhe gesang bebrayan ngoten to menika. Lah menika mestinipun menawi tiyang sepuh kala riyen utawi sumugi jaman samangke menika awakipun piyambak menika menawi badhe nggadahi hajat napa kemawon mesti mun tansah manekung manembah utawi nyawiji mring Gusti Kang Maha Kawasa kanthi lantaran mbok pilih manut agama-agaman suwang-suwang kapitadosan menawi tiyang muslim menika biasanipun sok ngangge istikharah utawi rialat utawi priatos lantaran salat dalu ingkang dipun wastani napa Ki Jumiran Nggih menapa menika tahajud nggih nggih menika kangge nuwun pituduh ya Allah paringana kula judul ingkang satrep kangge kula. Kula nyuwun nek sing kakung ya sing saleh, sing salihah, nek sing putri paring judul ingkang nggih. Salihah iki sing kakung nggih, nek sing putri saleh nggih to, walik. Pramila wonten ing mriki pancadanipun tiyang Bale badhe bangun Bale Wisma menika mesti dipun parwakani laku riyen nggih. Laku nggih Mas nggih. Laku niku prihatin nggih. Prihatin. Nggih. Kanthi cara nggih. Niku wau kadang-kadang sok siji saya ge. Niku critane riyen kadang kula ingkang tengah menika makarya wonten ing Padaban Niku sampun kesupen nggih Bapak Sigit nggih. Kadang-kadang nek liwat nggone daerah niku sok madeg ngoten niku. Gitu. Nggih waleh menapa karang kula kalian semah kula rumiyin menika saderengipun dadi bojo menika dereng tepan. Nah, mila niku nanjuk siji soyoge siji Terus Walaka. Ngerti-ngerti kok dadekke nganten ngoten nggih. Menika mestinipun kodrating judul panjenengan ora karo wong kono kae lor dalan niku mboten ning karo malah karo wong kudul ado gitu. Niku kodrating Gusti Allah takdiring Allah nggih. Pramila wonten ing mriki perlu awakipun piyambak nika nyuwunipun judul ingkang satrep kalian manah kula dadosa semah kula menika ingkang sae nggih. Saged dados dipun ajak gesang bebrayan menika saged ayem tentrem sedaya panjenenganipun saged kadumugen mbok pilih ngaten ingkang dipun kajengaken. Sajake ngaten Mas Kaji nek miturut pengalaman kula wong jaman kuno makuno nggih. Nggih. Jaman tahun 50-an. Menika ingkang nglampahi laku menika jebul sanes kula. Monggo sing arep dadi nganten kula. Sing arep Bale Wisma kula. Jebul sajake sing nglampahi laku menika wong atuane kula. Sajake. Lah kula ngerti-ngerti dadekke nganten kok nalika semanten. Nggih, niku ngaten anten warni kalih Mas Sigit. Mbok pilih ingkang prihatos niku terutami menika tiyang sepuhipun nggih. Tiyang sepuhipun niku mesti njadang sok aku nek ndek mantu sing kaya ngene, sing kaya ngene. Pramila mboten elok menawi tiyang sepuh menika ageng prihatosipun
priyatosaken dhateng larenipun nek isih cilik ya digadang dadi cah sing pinter, sing saleh lan sholihah gitu. Sesuk keturutan panjanjane. Nggih, nek wis dadi wis dewasa wis iso nyekel candak gawe isih wis makarya. Menika tiyang sepuh niku ya prihatin wah anakku. Nggih. Menika wonten palaporan nyuwun sewu Bapak Haji. Monggo. Wonten palaporan bilih kok sawetawis wontenipun boten medal menika. Oh, nggih, monggo. Nggih, pun medal siaran iki. Sampun. Warai lali tekan apa iki mau. Dipun waos kemawon. Nggih. Niku mboten selak nggih. Niku wis kewajibane. Pramila wonten ing mriki nika dipun wajibaken nek bocah kuwi anak kuwi kudu bekti karo wong tuwa loro, bapa biyunge. Amarga napa ya karena dadi lantaraning dumadi ana le getur tapane iki ya ora kendhat-kendhat. Wiwit cilik nggih panjenengan piyambak prisa Mbah Sikit pun kagungan wayah, Pak Jumilan nggih pun mestinipun ya wis kaya ngene iki dadi kewajibane wong tua mrihatinke anak-anake. Dadi ben iso tumata uripe ning wong tua niku le prihatin ya ora mung kaya-kaya mbok pilih tekan akhir puputing yuswa nggih. Karena menapa saniki kaya awakipun piyambak tetiga menika wis kelakon duwe mantu, duwe putu. Saiki genten ngitik-itik utawa ngleliting utawa ngudang-udang putune gitu. Ngudang-udang putune sesuk putuku dadi bocah sing apa nggih. Kadang-kadang Mbah Sikit iso, "Le, sesuk kowe nek gedhe arep dadi apa? Dadi tentara." Nah, mesti ngoten nggih. Ono sing dadi Pak Guru. Dadi master. Ning ngaten menika Pak Kaji. Kula menika rumiyin dipun critani semah kula, bojo kula. Nalika urung oleh aku. Nggih, nggih, nggih. Niku jarine sok dikandhani tiyang sepuhipun. Nek kenal karo cah lanang kae lajeng mara sepuh kula niku, calon mara sepuh nalika semanten. Niku terus ngandhani kae bapakne kepiye, keluargane kepiye. Ngoten niku. Apa wong apik, apa wong ora, wong dipercaya, apa wong ora kena dipercaya, ngoten. Tegesipun naliti. Dipun teliti ngoten. Oh, nggih, nggih. Biasa Dilapori ngoten. Lajeng meneh dikandhani, wis njuk sing mok senengi kuwi, sing arep seneng karo kowe iki nduk, kuwi bocahe utuh apa ora? Utuh apa ora ngono. Nek ming soal kuning apa ireng, bapakmu ora dadi masalah ngono. Dilalah sing diweruhke lak kula lak wonge ireng. Ireng. Rada ragu-ragu saja. Ning sajake bocah iki ndregil apa ora? Dadi engko nek tetanen barang kuwi iso dipercaya ngomonah bagiane tegalan apa sawah apa ora. Ora kok Pak, kae iki ora tani. Bagene kowe milih kok ora tani. Ya ora apa-apa wong kae pegawe negeri. Ning malah jurusane tetanen. Ngoten niku. Yen ngaten menawi kados pengendikanipun Bapak Sikit menika lajeng kula wih nek ngono ya pancen ora gampang butuhke panaliti, ora mung ngemungake babagan jiwa ragane ning ugi menapa menika babagan keterampilan utawi keprigelanipun makaryan lan sanesipun menika kedah dipun taliti karena tiyang sepuh menika nggadahi menapa nggih setunggaling gegayuhan murih Kang Putra anggenipun badhe ngadani gesang bebrayan menika lajeng boten badhe ketula-tula utawi rekaos ing tembinipun ngaten menika. Cara kasaranipun menika ngandani, "Le kowe nek duwe bojo aja sing madesum." Menapa menika? Madesum kuwi apa iki? Masa depan suram. Wah, kedahipun ingkang kados une. Nah, nggih sing kena dipercaya kena dijagake. Masa depane cerah. Iya. Madecah. Niku mbok pilih dados sampun dados napa nggih ancas utawi panyuwunipun tiyang sepuh nggih.
mestine arep jodoke iki aja ngasih anak sing tak jodoke kejlomprong, istilah kejlomprong iki kleru nggih. Nah, kejlon yo mestine sing duwe iman, duwe orang wong gil keto turune sapa turune ngabahi apa ora. Gandeng ingkang dipun cariyosaken menika nalika jaman rumiyin lajeng anggenipun cariyos menika jaman sakmenika. Menika lajeng benten kok mbok bilih nggih. Benten. Karena wonten ing wekdal menika padatan menika putra-putra rumiyin ingkang sami sampun lajeng nggadahi kekajengan menika. Dados tiyang sepuh menika namung tutwuri lajeng Tuturi ndongake ning ya handayani paring daya pepeling. Nggih, samboten-botenipun aja nganti karusan, aja nganti kleru ngoten niku. Nggih. Saniki wonten istilah nek cara yen kebo nusu gudal napa gudal nusu kebo. Nah, samenika kebu kemawon sampun boten wonten kok. Nggih. Niku pramila wonten ing mriki senajan to ngaten menika lare menika dipun paringi kalonggaran. Nggih. Dhewe ning ya milih kudune nek bocah sing anu nggih. Pak aku nek pengen duwe bojo sing kok ngopo. Misale ngaten-ngaten mesti duwe nek lah biasane nek sakniki iso tunjuk muka dulu nggih. Nggih. Tunjuk muka istilahnya nek cara penyiare nika nggih Mas Diki niku napa nggih? Nontoni. Wah nganu istilah Pak kok ana arep ana gadaya kancaku rene. Nah, cah telu dilalah sing teko mriku niku. Terus sing Mas nganu niku Pak nek sing telu nika nek wathuke bapak sing pundi sing linggo ning tengah apa ning kiwa apa ning tengah mesti ngono. Golek telu bapake kon milih ngoten. Kon milih masih kon milih bapakne ora Milihke menika. milihke. Ngaten nggih. Saiki sing dadi tim-timamu sing endi kan ngoten. Namung Mbok Bilih saderengipun pun lajengaken wonten ingkang mlebet Bapak Sigit. Oh sampun wonten ingkang sampun kirim WA. Kejawi menika ugi wonten ingkang kala wau sampun kula aturaken ngaturaken ageng panuwun nggih Mas Warudin kawigatosanipun. Samenika kados pundi kula pitados yen samenika sampun sekeca nggih dipun mirangaken. Karena kala wau nembe ada-ada menika dados kula tetikus awet-awet radi menapa menika? Swantenipun lirih. Nggih. Dasare sekarang entuk semprai. Kalau wau kapeta cuaca. Cuaca nggih utawi menapa menika? Saged kula waos nggih yang sampun mlebet monggo. Nggih, wah iki konangan iki. Saking sopire andong. Oh, matur nuwun Pak Darsum pisan nggih. Syukur gasik ngaten anggenipun nyerat WA menika mangke lajeng saged dipun waos nggih. Menika mila setunggaling priyantun ingkang tansah jingleng nggih. Nggih. Satitik saben-saben malem kiaran arum dalu mesti nyawiji. Matur nuwun Pak Darsum. Nggih. Kula Sugeng nganu kalian Pak Darsum pun mbok kala-kala rawuhan gemilang ben. Gitu. Ngaten. Neksene. Nggih. Sareng kalian Bapak Sigit nggih. Nggih. Sugeng dalu para petugas kru Gemilang FM. Sedaya sehat ta? Nggih. Saking kula Pak Darsum. Wonten Bonjitan. Badhe kinten-kinten kagem Pak Yadi, Pak Supar, Pak Yahmi wonten Candi Mulya sugeng mirengaken lan ngaso kagem Pak Agus, Pak Taryono, Pak Jono, Pak Parijo wonten Pos Kampling. Iki apa wis do kumpul apa ya? Si rondane sing mlaku apik tenan niku. Sugeng mirengaken lan tetep waspada lan sugeng ngaso lan kagem bakule soto Cak Nardi pojok lapangan sugeng mirengaken sugeng ngaso. Kagem Pak Parno, Pak Panjang wonten Klentrengan sugeng dalu, sugeng wungon. Pak Sigit swantenipun sakniki sae wau kok mboten jelas nyuwun pangapunten. Matur nuwun wigatinipun nggih. Iki tegese menapa kala wau wis nyetel wiwit lekas nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Darsum. Mugi-mugi
para pamidhanget sanesipun ingkang badhe nyerat WA Nggih. wis ora sah tiga-tiga. Nggih. Kadang kula wonten ing Sempon nggih, Bapak Mijan Jaya, sugeng dalu Pak Mijan. Sempon pun Mugi-mugi dalu menika njingleng arum dalu nggih. Namung semantana karana priwara rumiyin para kadang sawetawis arum dalu kasigek, mangke sasampunipun priwara tumuli badhe katuraken malih. Sumangga. Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Nduk, lihat nih Nduk, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih, Bu? Lihat nih loh videonya. Ya ampun, Bu. Ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI, Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya. Iya kan? Nih, aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya, Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan diedit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Aduh, Yung, Bu. Ya ampun, Bapak nggak apa-apa? Dok, sini Dok. Iya, Bu. Ya ampun, Bapak kenapa? Bapakmu jatuh, Dok. Dang telepon ambulans cepet ya. Iya, Bu. Bapak bangun, Pak. Kok lama banget, Dok? Dang telepon ambulans cepetan. Sabar Bu, saya search Google nomor telepon ambulans deket-deket sini dulu ya. Yalah, lemot banget toh kamu, Dok. Iki darurat. Ngapain nyari Google? Langsung telepon call center 112 aja. Oh iya Bu. Melalui layanan Bebas Call Center 112, masyarakat bisa melaporkan masalah kedaruratan di wilayah Kabupaten Magelang. Kejadian darurat yang dimaksud meliputi bencana, kebakaran, kejahatan, kecelakaan, KDRT, gangguan hewan, hingga kerusuhan. Masyarakat bisa menghubungi call center 112 melalui pesawat telepon maupun telepon genggam. Bahkan tetap bisa melakukan panggilan darurat dalam kondisi phone lock atau layar telepon genggam terkunci. 112, selamatkan jiwa. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Hujan yang turun lebih dari 2 jam dapat berpotensi menimbulkan bencana alam. Salah satunya adalah tanah longsor. Secara sederhana, longsor dapat terjadi jika terdapat air dengan volume yang besar meresap ke dalam tanah, sehingga berperan sebagai bidang gelincir. Kemudian, tanah menjadi licin dan tanah pelapukan di atasnya akan bergerak mengikuti lereng dan keluar lereng. Maka dari itu, masyarakat yang tinggal di daerah rawan longsor seperti perbukitan dan lereng harus selalu waspada. Antisipasi bencana tanah longsor dapat dilakukan dengan membersihkan drainase agar tidak tersumbat, memelihara early warning system, menutup celah-celah tanah yang membuka atau retak, melakukan ronda saat terjadi hujan lebih dari 2 jam, serta selalu berkoordinasi dengan aparat terkait dalam penanganan darurat seperti TNI, Polri, BPBD, dan Ormas bidang kebencanaan. Mari saling eling lan waspodo demi keselamatan kita semua. Pesan ini disampaikan Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Aduh, sudah kirim SMS, WA, telepon, bahkan sudah datang ke kantor. Pengaduan jalan rusak ini kok ya lama sekali diurusnya. Ribetnya birokrasi ini loh. Jan. Santai Pak, santai. Itu kan cara lama. Sekarang kan sudah ada Mas Grace, Pak.
Mas Grace, opo kuwi Nduk? Kedengarannya kok asing. Seperti aplikasi nasional itu. Lapor Gub itu ya? Bukan, Pak. Ini inovasi dari Diskominfo Kabupaten Magelang sendiri. Namanya tuh Media Aduan Sosial Gerakan Responsif Efektif untuk Semua Suara. Ini juga fitur aduan lokal di aplikasi Magelang Smart Service atau MSS, Pak. Nah, dibuatnya itu juga dengan bahasa yang ramah dengan kearifan lokal, jadi kita tuh lebih akrab. Oh ya, pengaduannya jadi cepat juga, Pak, transparan dan langsung ditindaklanjuti OPD. Wah, ini berarti Bapak tidak perlu jauh-jauh ke kantor atau menghabiskan pulsa. Lebih hemat biaya dan waktu juga, toh? Betul banget, Pak. Mas Grace ini solusi digital kita, warga Magelang. Yuk, sampaikan aspirasi dan aduan Anda sekarang juga. Semua suara terdengar. Nah, bener banget. Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang mempersembahkan aplikasi Mas Grace, media aduan sosial gerakan responsif efektif untuk semua suara, yaitu fitur aduan lokal di aplikasi Magelang Smart Service yang dirancang dengan identitas dan bahasa yang ramah warga. Inovasi ini memastikan proses pengaduan yang cepat dan transparan dan secara sistematik terhubung ke kanal nasional seperti SP4N Lapor dan Lapor Gub. Mas Grace hadir sebagai solusi strategis untuk meningkatkan partisipasi masyarakat dalam memperkuat tata kelola pemerintahan yang responsif. Ayo, unduh Magelang Smart Service sekarang. Semua suara terdengar. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang dan LPPL Radio Gemilang. Gemilang FM. Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika saestu sampun kepareng nyawiji kalian arum dalu midhangetaken macapatan ingkang wonten ing dalu menika maos serat kidungan dene ira-iraanipun menika omah anyar utawi bebrayan enggal ngaten. Langkung-langkung kadang kula wonten ing sedayu Mas Warodin ngaturaken ageng panuwun sampun kepareng kala wau ugi paring palaporan. Pisan malih matur nuwun sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Kadang kula wonten ing Bandungan nggih, Bandungan Gondosuli menika Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yarkoni. Mugi-mugi dalu menika panjenengan tansah kaparingan kesehatan lan midhangetaken kiaran arum dalu. Bobile kadang sanesipun Bapak nggih kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken katur ingkang sepisanan. Nggih. Aja nganti lali Bapak Antonius Budiarjo wonten ing Pakem nggih menika. Sambil rembe Pakem. Kula antu-antu WA-nipun, Pak. Dereng nyerat sajaipun. Nggih. Lajeng Bapak Toyo wonten mriyan keluar. Sugeng dalu Pak Toyo. Bapak Sukarjan. Ugi Bapak Sukarjan wonten ing Cabean Serumbung ngaturaken sugeng dalu. Lajeng Pak Mujiarto wonten Klodran. Kados pundi wartosipun Pak, sampun sehat to? Mugi-mugi nggih. Nggih. Lajeng Ibu Sumarti. Oh, nggih wonten ing Tempak menika. Wonten ing Tempak Candi Mulya. Iki kok ya wis suwe tenan ora nulis paring WA. tulisan WA. Bapak Sumadi saha Mbak Yusarni wonten ing Patran saha Bapak Tarno. Nggih ngaturaken sugeng dalu kanca-kanca anggota Cokro Laras Pandean menika. Pandean menika grup pelatihan nabuh gamelan ingkang dipun suwi dening Bapak Sunardi
saha Mas Aji saking kafe kopi Candi Pawon, Pak Yono, Pak Yanto, sugeng Pak Ramejo, iki Pak Ramejo wonten ing lerep nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Mekaten boleh. Dipun terasaken Bapak Haji, monggo. Nggih, kula njuk kelingan nggih. Bapak Sudaryono wonten ing Kauman Blondo. Oh nggih. Lan ugi Bapak Kamto Wakno Bakule Bakmi wonten ing Karangkidul. Magelang menika nggih. Ibu Rani. Rani sapa to? Nggih, Bu Rani. Nggih, wonten ing Pakelah. Nggih. Kagem pepundhen kula niki mbalu sekolah Puncolake ngidul mawon. Lor rumiyin sak kidul pasar Gotong Royong Pak Muhadi. Oh nggih Pak. Tidar warung nggih. Nggih. Sugeng arum dalu lajeng pepundhen kula wonten ing pundi? Sambeng. Sambeng. Mbah Yoga Atmojo. Pak Ruwiyanto. Pak Jamji, Bu sinten? Sing punika Bu Mahkamah nggih. Mahkamah. Senes Bu Mahkamah nggih. Lajeng Pak Supari nggih. Suwe kok ora tau ngetok Pak Supari, kok ora tau ngetok. Maksudnya niku ora sok biasanya surungup tenggen kula. Oh, ngaten. Sok mampir nek Mboten teges ngetok teng studio. Kok ngetok-etoki. Niki kula pangapunten Mbah Cek dangu kula mboten sowan. Nggih. Ngaroke nggih. Sugeng dalu Mbah Kakung Mbah Putri nggih. Lajeng muda budayanipun nggih. Itu Rangga Muda. Mbak Resmi nggih. Nek Turangga Muda niku nggon Mbah Cek Jadilan nek muda budaya campur kedonggayang nggone Pak Rismi Pak Nur Syahid. Lajeng Mbak Toya Mas Tofa wonten ing Srogopan lan sedaya kemawon tinanggung niki mangke kula sesuk dadi kelas Pak Parsono, Pak Bardi lan Pak Tumedi menika sedaya Paranpara RT setunggal, RT kalih, RT 3 Dusun Kleben. Sugeng midhangetaken. Wonten malih ingkang mlebet WA. Nggih, dipun Mas monggo. Nah. Saking Bapak Yami. Nah, wonten ing Pak Yami napa Mbak Yami iki? Kula kok ora pateke. Niki kok iki Bapak Yami. Nggih. Oh. Terima kasih para kru Gemilang FM. Singgolane. Selamat bertugas. Nggih. Ngaten. Matur nuwun Bapak Yami. Nggih. Tesih wonten malih? Dereng. Nggih. Yen ngaten monggo dipun terasaken tembangipun Bapak Sigit. Menika ganti sing nembang apa dipun terasaken rumiyin? Apike ya ganti ya. Kalau wau lak sampun dumugi kula dipun tuntun rumiyin. Badhe ingkang Slendro kados pundi lho. Menapa ingkang pelok barang nggih. Kados pundi cobi? Nempi pira Samenika padha 6. Lara saking kidul sinebat katulak bali mangidul mulih teka kulon prapta nulya sinabetan pan kebalik ngulon malih teka lor prapta
Sinabetan wis bali. Kok keduren Pak Sigit? Nggih. Oh, nyatane. Lara saking nginggil sinabet katulak bali manginggil malih lara saking ngandhap sinabet bali amandhap Pancabaya wis kapipit sanak kang prapta saking putih. Kok niki seratanipun kirang lho nggih Bapak Sigit. Anggen pun ngetik sajake Nggih, kan. Nggih, kotanipun salaka kitarulata nggawa bala saketi ayo pangreksanya teguh luput ing lara sana ingsun kidul prapti kimangun tara abang kotanira brit. Kula kok mboten pati mudeng to niku karane niki. Wonten menika kidung lawas kok. Nggih. Gawa bala pitung ewu pangreksanya nulak sagung penyakit sirna sunya baya sana sun kulon prapta kimangit warnanya kuning kutanya emas balane pitung kedhi kula kok rumas kangelan tenan niki Bapak Sigit nggih maca
Nggih kalau wau panjenengan lak ngendika nggih menawi ejaanipun menika ejaan Rama. zaman rumiyin. Ejaan Van Hausen nggih. Pangreksanya ayu luput ing rencana teluh saja lan telik pansirna sedaya sanaksun elor prapta iring ranki bale supi kutanya tosan gawa bala sakethi kantun kalih nggih Bapak Sigit. Nggih, dipun rampungaken. Pangreksanya atuluput ing rencana aluama saksi bumi ingkang neksenana ing langit kiblat papat malaikat angiteri nepi saleksa rumeksa siang ratri araketa malaikat kawan nembang sedaya rupa peksi anucuki lara utawa impen Allah upamane sadaya iki cinucuk sirna rampas papas wus titi sampun telas menawi telas menika ingkang dipun antu-antu lak katranganipun dudutanipun kados pundi ya telas ya jelas cara garis agenipun menika menapa to ingkang dipun kersakaken saking Sekar Durma wau ingkang sawetawis padha pinten-pinten menika lajeng ingkang dipun kersakaken kalian ingkang ngripta menika kados pundi Bapak Haji jumbuh kalian kala wau ira-iranipun menika mangun utawi omah anyar wisma anyar nggih menika estunipun nek
mujudaken satunggaling kidung lan donga panyuwunan nggih. Pramila wonten ing mriki kados ingkang kula aturaken kala bale anyar utawi jejodhoan anyar, omah anyar nggih. Sing jenenge jejodhoan anyar kala sampun dipun aturaken ndadak nganggo nitik napa? Nitik karo naliti nggih. Sing adadi jodho niki sing ngapa perlu titik nek menawi kala riyen dipun aturaken wong arep jejodhoan iki dadak nganggo nilik nitik nggih. Ora mung gampang istilah kaya wong tuku janganan ning pasar niku nek wong biyen rumit sanget, Pak. Rumit badhe omah-omah mawon dadak nganggo apa canguk utawa kok canguk ya juru apa kuwi Nika kadidene paraga sandi. Paraga sandi nggih. Golek sisik melik. Golek sisik melik. Menawi basanipun Banyolan mak comblang. Mak comblang nggih. Nika basane kaprah nggih ning nganggo kongkonan duta nggih. Menika sing dutane mau ya ora njuk langsung tegel mara nang nggon anu mboten, mesti nyembir-nyembir nang nggon tonggo teparu. Golek sisik melik. Golek sisik melik niku. Telek sandi kala wau. Ngoten. Iyalah. Yen ngaten ingkang dipun kersakaken saking ingkang ngripta menika piwulangipun tumrap jaman sakmenika monggo para muda utawi kepara sawetawis sampun yuswa menika ingkang badhe nindakaken bebrayan menika kedah ngatos-atos dipun taliti dipun pilih-pilih supados ing tembe menika mboten badhe keduwung. So nek arep badhe nganten ngidung niku riyen. Nggih. Paling mboten jaman rumiyin ngaten Kak. Nanging menika badhe mbangun Bale Wisma kok dadak ngidung ngaten menika karepe ben pripun ngoten Pak Kaji? Nggih, karepe niku kekidungan menurutkan satunggaling panyuwun menika wonten ing mriki nggih. Menika nek iso ya sing ridhaning wong tuwa ya ridhaning Gusti Allah. Gusti Kamakawasa nyuwun dipun singkiraken saking durgama. Maksude durgama iki ya tumindak sing ora becik. Nanti kalau wau dipun wontenaken nitik-nitik dadak lan sapitutipun menika aja ngasih keduwung nggih. Keduwung niku ya pancen dadi pilihane tenan. Manut nggih, manut niku wau, manut paugerane nek dadi bocah sing kepriye sing tegen rigen mugen nggih. Nate kula aturaken tegen rigen mugen nggih. Menika ingkang pangajapipun tiyang sepuh kalih lan pangajaping Bale Wisma. Bale Wisma wonten kuwi nembe kula rembak wong omah-omah dereng ngedeke omah gawe omah griya padupane mboten dereng. Namung Bale menika ya akeh sithik pun rada mudeng Pak Sigit. Nek ngoten niku prayogine diteruske tembange. Niku nggih. Tembangipun menapa menika? Sinom. Monggo. Tegesipun kala wau nek bocah kon ngati-ati kuwi dasare apa kae bobot, bibit, bebet. Lajeng wonten kidung menika nek iso entuk bola 7.000 niku wau. Nggih, 7.000 bola supados menika kalis saking gangguan Rubito. Nah, Rubito. Nek jaman ruyen wong gek kagungan garwa ayu wae iso direbut wong kok. Menika nek bahasa Banyolane nek bojo ayu iki malah nyepaki to. Kula pinten mboten ngomongaken jaman rumiyin senajan jaman semenika nggih saged kedadosan menika Bapak. Nggih. Rumiyin menawi Mbah Demang menika ngersakaken ayo teko ditimbang. Tegesipun supados anggenipun mangun Bale Wisma menika dipun paringi slamet, ya slamet saka njaba, ya slamet saka jero ati. Nggih. Kalau dipun sebataken saka jero ati, luara saka panca boyo nggih ta. Nek saka
Jaba iso luput saka penyakit karo reridu. Ya direbut Durgama kalau Lajeng diputeraken pundi, Mas? Sinom. Sinom nggih. Wah. Ingkang pripun? Wis tamat kidung sedaya pepalin neng jan moluwe kinarya jimat tetulak anulak sakeh bilahi munggo lakuni reki wong enam dipun sumurup maring wahyaning patrap duka prayoganing urip iku neng praja kudu maksa menika sinom grandel. Sinom wani kenyong. Oh, wani kenyong nggih. Utawa sinom pengawuran. Take ora ditulis niku. Saged dipun lajengaken nggih. Cok tak reridu. Leono sinom pengawuran bareng. Rumeksa ing urip pira Kala tinggal nang Mbah Darman iki wani kenyong. ing tindak kudu ngrawuhi aja demen lelemeran bisa nuhoni janji ujar kang wis kawijil awasna ayo tumpang mulane ora gampang lakune wong ulah ngelmi ilmu iku ngawruhi sanjatan nira nyatane wis aneng kita
pribadi puniki dudu angen-angen napas utek lan jantung kaki roh rasa lawan ati kabeh sejatine dudu iku amung titipan mongko busananing diri kabeh iku anglindung zat ing manungsa tesih kalih no dipun terasaken ki mawon mangke pas kok dene kang aran manusa unusaning suksma jati ya iku pangeran kita ingkang boyo iki padha dipun mangreti jatine kang aran ingsun kang esa inggih tunggal kang mengku ing sahir kabeh yen tan wruwa durung tetep aran gesang kantos setunggal pada to dipun terasaken alon-alon mawon tak pas mangke nadyan amung limang padha kaya iki wis mumpuni maring dununge
zat kita kang langgeng tan owah kingsir monggo kita kang urip kang mengku ing rasul lan mengku wewajangan neng sajroning netra kalih kabeh iku aneng sajroning manungsa. Terus gangsal padha nih, gangsal padha menika setunggaling ringkesanipun pilih saking pinten-pinten padha menika. Ngaten nggih. Ingkang surasipun kados pundi menika? Ha menika lah ya Mas Kaji. Ya tegesipun tiyang badhe mangun Bali Wisma menika saking ngasepuh ya duwe pangarep-arep. Saking ingkang badhe nglampahi ya kagungan panjangka. Ngaten to? Nggih. Pangarep-arepe apa? Pangarep-arepe nek tiyang sepuh kuwi njodokke anak kuwi rawuh mingarep dadi lantaraning tumuwuh gitu dadi tuing brayat menika. Leres nggih. Monggo dipun terasaken. Menika kasihan saestu. Kula tak karo nyawiske wedan nggih. Nggih, prayogi monggo. Monggo. Satunggaling Bali Wisma leres menika kedahipun mekaten ingkang sampun dipun aturaken dening Mas Rol Sigit kula wau estu panjangkaning tiyang sepuh menika dadi duwe anak wis omah-omah dadi bisa mbangun Bali Wisma sing sakinah mawaddah warahmah. Nggih tegesipun ya oleh sekabehane mangko nek wis duwe keluarga duwe putra lan putri menika dadi keluarga ingkang soleh lan solihah nggih. Pangajaping tiyang sepuh mekaten lan ugi ingkang enem ugi mboten ewal saking donga pangestunipun tiyang sepuh. Yen wonten tetembungan sakinah mawaddah warahmah menika rangga pilih ayem tentrem nggih. Bahagia lahir batin nggih. Mboten ming bahagia lahire niku anggere kesinungan bondo niku mungkin ya iso bahagia ning durung mesti bahagiane niku lahir batin nggih. Tumus wonten ing batos menika bilih lajeng katentreman. Katentreman nggih. Menawa ndonga muga-muga paringana ayem tentrem ing uripe, slamet donya akhirate. Nek wong tuwa ndongake malah basa Jawa ning nandes nggih. Nandes. Amargi napa arep ngucapke donga arep oke-oke nek wong tuwa mbiyen ki ora do apal. Kurang bejane iso kleru. Iso kleru nggih. Arep muni sakinah mawaddah warahmah ngono iso kleru nggih to. Ane wis mau tak dongake ya Le slamet donya akhirate ayem tentrem nek bebojoan kan ngoten nggih. Iso sesuk duwe tukul sing apa sing becik-becik nek wong tuwa kan mung cegemel ngoten niku nek ndongake
Lah wonten ing mriki kidungan menika astunipun duwe pangajap ya nyuwun ya ndedonga nggih. Nika warni-warni wonten isining kekidungan buku kekidungan menika warni-warni nggih. Menika ingkang pungkasan kala wau kidunging bale anyar nggih. Pangajape wong omah-omah niku slamet donya akhirate, ayem tentrem ing uripe, gemah ripah guyub rukun, reda mangun bali wisma. Nek wis do ayem tentrem mengko duwe omah, duwe gubuk niku ya pangajape gubuk sing nggawa berkah. Saniki papan menika ya diudi berkah malah tiyang sepuh kula riyen menika kebak ing priatos. Nek arep gawe omah niku ya mesti diprihatine riyen nek wong tuwa mbiyen mboten kados sakniki pumpung ana biayane lek apa? Lek gawe. Nek tiyang sepuh riyen mboten sesuk sasi iki leh lekas. Tegesipun sedaya menika saged kadumugen menika mila betahaken setunggaling lampah lagu nggih. Ingkang kedah dipun tindakaken kawiwitan kala wau sampun dipun aturaken anggenipun naliti lajeng bobot sikit ngendika kala wau bobot bibit bebet pun nggih. Kedah dipun taliti menika ingkang pangajapipun kados kene ing sampun dipun tindakaken. Mekaten nggih para nggih. Kidungan ingkang sampun kasekaraken kala wau wonten kalih pupuh padha sepisan pupuh sepisan menika kala wau durma lajeng ingkang kalih menika sinom. Ya, sesuk ngabari meneh. Wekdalipun para kadang arum dalu tumuli kapungkasan. Mantena kula tetika mbok bilih anggenipun ngaturaken kok wonten tembung-tembung ingkang sisip ingkang kirang menika saking Mestinipun nggih. Sumadong paringing aksama kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasotrasna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetika ingkang ngayahi karya minta pamit andum pasuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.